Moga-moga kita bisa nglampahi dunia akhirat. Moga-moga kita bisa nglampahi dunia tembang sing sepisanan kanggo temanten sekalian ya yung tadi mau mantene ya wis foto karo aku sore mau no ya ngestoke dawuh wis muga-muga guyub rukun nek padha omah-omah ya pancen kaya mangkono sing disuwun kaya ngono lan awake dhewe minangka dadi wakile ingkang minangka tuan rumah utawa saka Ibu Bet bengi iki penjane Bapak Sugiyanto. So Ibu Yayu matur nuwun sedaya ingkang sampun kepareng mesabiyantu bau suku lan sapanunggalane becik tenaga lan pikiran atas bantuannya sedaya kemawon diucapkan terima kasih. Ya. Merga Pak Giyanto saha Bu Yayu ora iso ngladeni dhewe para tamu undangan sing kepareng rawuh tanpa dibantu kelawan ibu-ibu sing masak ana pawon. Bapak-bapak sing gawe wedang utawa nggon jayengan. Para sinoman, para muda-mudi, karang taruna sing ana ing ngerancang kene. Ya, tanpa dibantu kelawan para sinoman ana ing ngerancang kene, njane Pak Giyanto saha Ibu Yayu ora iso ngladeni para-para sing pareng lenggah. Oh, nyaosi daharan nyausi unjukan ya para karang taruna leh nyambut gawe ket awake dhewe teka nganti sakyahene ora mandeg nduk ya kula wakiling panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu terima kasih sedaya ingkang sampun sabiyantu terhadap apa yang menjadi gawene panjenengane Bapak Giyanto saha Ibu Yayu ya utamane karang taruna Karang taruna ngerancang ini nom-nom, ganteng-ganteng, pinter-pinter, dan nyambut gawe karang taruna kene cepet-cepet, satset-satset, saking cepete lek nyambut gawe karang taruna kene. Sore mau aku dikei wedang rong tak ombe dikukuti kok saking cepete. Maksudnya dikukuti iki sing adem diganti sing panas. Oh, panyelan paket kok, Nduk. Lah iya. Wis tak dawuh. Yo iki arek nembang. Oh, ngono. Lah iki nek bintang tamu loro no. Ya, sing siji genah cetha. Pokoke Niken Salindri bengi iki kudu rawuh. Leh rawuh panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu. Udakara 6 sasi kepungkur pamrih